Ken kagol sapa mi? Mimi Rosa. Mimi Rosa. Mimi Rosa sing paling eman sayang se desa Anjatan. Mimi Rosa. Mimi Rosa sayang. Mimi Rosa. Mimi Rosa pelajaran. Mimi Rosa. Mimi Rosa. Mimi Rosa. Beli bisa dihilangkan. Tetap bahaya dengan Mimi Rosa. Mung kebun rangduku sayang. Bocah kebun rangdu. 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 Mimi Rosa mani. Mimi Rosa. Kelingan kenang sopan ni. Pepayang ninggat tegi. Mengkenen temen rasa ni. Mimi Rosa anak sing. Mimi Kaji, Mimi Kaji sing paling eman sayang Mimi Kaji, matur kesuwun sangat mi. Mimi Kaji sing duwe kios Agung Tani mani. Sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani mani. Sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani terus. Jikan dingin sing duwe kios Agung Tani iki bisa diilangake tetep bae demen sing duwe kios Agung Tani. Agung Tani paling sayang sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani maning. Sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani. Kelingan kenang sopane kebayang manis wesame sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani. Kelingan kenang sopane sing duwe kios Agung Tani. Sing duwe kios Agung Tani mani. Sing duwe kios Agung Tani. Agung Tani, sing duwe kios Agung Tani, mama, sing duwe kios Agung Tani, bagian sekandek, sing duwe kios Agung Tani, masih kanggo sing duwe aja, Bapak Taryono Ibu Rani sekeluarga. Seminggu ping telu, tolong kulai
Rambut tawani mengkene teman rasane.